Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bolo. Dondonge ngerti-ngerti ya semeh mateng bolo. Iki sediluk maneh harus panen bolo. Oh, kene semeh mateng iki 05 iji bolo. Oh, ning telu bolo. Oh, telu bolo. Iki siji dadi 5 bolo lumayan. Alhamdulillah bolo. Iki mah pentilis untuk gede bolo. Pentile ono pirang iji bolo untuk gede. Piro pentile bolo iki? Nek ono telu terus siji papat, 5, 6, 7, 8, 9 pentile bolo mantap. Terus tambahan iki siji. Lho bolo tambahan ini siji. Oh, 10. Siki ono kembang maneh bolo. Mantap bolo. Kembang maneh bolo. Kembang sak grombol kene. Sekene ana bunga maneh, rong grombol bolo kembange. Bakal koyo apik. Bunga iki rong grombol bolo siji iki. Terus iki kene. Terus kene ana tunas baru meneh, sing tunas baru iki aduh kol bunga maneh. Tunas baru bolo. Sing iki tunas buah meneh, bunga meneh. Nah, sing iki dhewe tunase bolo pentil iki bolo. Iki serkep berbuah bolo, serkep berbunga ketemu tunas ya delok meneh. Bunga, buah maneh, mantap bolo. Wite mau cendek bolo. Oh, bolo ne poli penterpek cilik. Iki suwah barang bolak-balik bolo. Iki dure padha aku kurang luwih bolo wohe. Dur aku malas wohe bolo. Nah, ujung kembang iki dur kembang yang bolo. Nah, wohe iki dur aku bolo. Paling ki yo tinggine 150-an bolo buah iki bolo. Sing kene mah cendhek bolo, paling 100. 135 paling dhuwur bolo. Ya bolo, sampai di sini dulu ya bolo. Semoga bermanfaat buahnya besok kena nggo ganjel di weteng bolo. Dan sekian, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.